Oke dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baliknya karo channelku. Pada kesempatan kali ini saya kegiatannya numpuk genteng dulur ya. Kayak gimang dino rebu legi. Kayak iki kegiatanku kerjananku. Sak durunge ndelok videoku dulur, jangan lupa like, komen, dan subscribe biar ben channelku iki terus berkembang. Nah ini dulur, iya kaya ngene iki carane numpuk gendeng. Iki kok sanggrangan jenenge iki, digaringne dhisik, teles diunggah ning kene iki. Lanjut ditumpuk. Nah, sing teles iki. Terus disanggrangne nah kene iki. Di angin-angin iki. Kayak iki mang koncoku kerja ya mung siji yaiku Mas Tri karo aku dhewe. Yo wis. Wis. Kayak ben genep 10 menit. Yang ini carane dirapekne baru ditumpuk. Ini jenenge gendeng prentel. Lek lebih populernya genteng kodok. Ya regane ya pira ya? 1500 kirim area Ponorogo. Ini. Pengiram metu gendeng kodok super iki sing ini untuk ngarep ya Bos ya arep pesen Mas Bos sing arep pesen monggo siap kirim. Iki aku cek tak nyoting dilut ya iki gawe konten megane ya ora tau dolan iki. Ora ndek dhuwit mangsa rendeng iki. Iki ngene iki. Anu wis dadi tumpukan ngene iki. Nah. Iki langsung ditumpuk. Durung aku bakar dulur ya. Mergane apa? Mergane sik udan wae. Latare sik les iki. Iki. Tak informasi nih dulur cuaca nih nggonku cuaca nih cuaca nih iya lah cuaca ya. Ini ki panas baru tadi ini panas cerah alhamdulillah bisa nangkering ini. Iki gawe nggon jenenge dulur ya. Tak resiki kabeh, gek sesuk tak cithaki. Iki lempunge kari sak witik dulur ya. Kayak sak emet. Kayak sak meniki iki. Sik tak genepane 8 menit. Ini nyoteng Mas Tri ya. Nyambut gawe. Piye dulur, posone wis enak sing bolong apa urung? Ya muga-muga diparingi lancar posone genep 30 dina.
Nah ini tugasku ya sik sama ini mbiyane iki. Iku tak gawa ning mrono. Tak gorono iki sik mau mari kene iki. Iku kira-kira jatahe sedina utuh nggawe nggon. Nggih, cuacane panas. Ponorogo panas. Bos, mulih, Bos. Iya, Bos. Sik wonge mulih, wah nyapa tugas nyapa. Delok Pak. Pokoknya tetap semangat. Salam sukses.